Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dzakkirna ma nasina warzuqna ilman yanfa'una. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun utawi iki faidah. An Ibnu Abbasin diceritakan saking Abdullah bin Abbas. Apa anna usnune kelakuan iku yakfi cukup fil udhiyati dalam kurban. Apa ira qutdami ngilekaken getih walau min dajajatin senajan saking titik atau ayam betina wa auzillan angsa kama kaya barang silema kalau kang dawaken Imam Al-Maidani Imam Maidani. Miturut Abdullah bin Abbas, kurban cukup mengalirkan darah walaupun dari hewan ayam, walaupun dari angsa, itu boleh, sebagaimana komentar Imam Maidani. Wa kana lan ana sapa syekhuna guru kita iku yang nguru perintah sapa syekhuna al-faqiru ing wong fakir bitaklidi kelawan taklid ing Ibni Abbas wa yakisulan niyasaken sapa syekhuna alal udhiyati ngatasi kurban, niyasaken al aqiqata ing aqiqah wa yaqulu lan dawu sapa syekhuna liman marang wong Sulaiman ulida kang den lairaken lauka duwiman sapa mauludun anak dawaken ukko biddikati ukko gawe aqiqah sira biddikati kelawan jagung ala madhab Ibni Abbasin miturut ingatasi madhab Abdullah bin Abbas. Dan guru kita Imam Abu Yahya Zakaria Al-Ansari perintah kepada orang kafir untuk taklid mengikuti Abdullah bin Abbas. Dan Imam Zakaria Al-Ansari juga menyamakan akikoh pada kurban. Jadi bukan kurban saja yang boleh menggunakan ayam, akan tetapi akikoh pun juga boleh. Bahkan Imam Zakaria Al-Ansari dawuh nang wong sing duweni anak, orang yang diberikan anak oleh Allah, beliau dawuh uqabiddika ala madhab Ibni Abbas. Akikalah kamu menggunakan jagung ikut pendapat Imam Ibni Abbas. Mas'alatun madhab Syafi'i wala na'lamu lan ora weruh kita lahu marang madhab Syafi'i mukhalifan ing kang nulayani ada majawazi tadhiyati ing ora wenangi agawi kurban bisyati kelawan medus an akaro saking wong kang luwih akeh min wahidin katimbang wong siji. Dalam madhab Imam Syafi'i kami tidak menemukan pendapat yang bertentangan tentang tidak bolehnya berkurban menggunakan kambing untuk lebih dari satu orang. Jadi ulama mufakat dalam madhab Imam Syafi'i bahwa kambing satu tidak boleh untuk lebih dari satu orang. Qala dawu sapa al-khatib Imam Khatib wa Mimra lan Imam Ramli wa ghairuhuma lan dia di Khatib lan Mimra dawakan lau asyraka ing lamun nyekutuaken sapa sakes ghairuhu ing liyane sakes fi sawabi udhiyati ing dalem ganjaran kurban kang kala koyo yen to ngucap sapa sakes ngucapaken anni saking ingsun wa an fulani lan saking fulan au an ahli baiti utawa saking ahline keluarga ahline dalem ingsun jaza muga undang apa isyrak wa hasulalan hasil apa tawabu ganjaran lil jami kadwi sekabehane. Dalam madhab Imam Syafi'i kami tidak mengetahui ulama yang berbeda pendapat dengannya tentang ketidakbolehan berkurban dengan seekor kambing untuk orang yang lebih dari satu. Imam Khatib dan Imam Ramli
dan juga ulama-ulama yang lain berpendapat, jikalau orang bersekutu dalam masalah pahala kurban, seperti ucapan untukku ini kurban, pahalanya untuk diri saya, untuk keluarga saya, maka hukumnya boleh dan pahalanya semuanya mendapat dari pahala kurban, sama seperti pahalanya orang yang berkurban. Bismillahirrahmanirrahim. Yusannu den sunataken bil udhiyati dalam kurban apa kaunuha anani udhiyah iku saminatan lemu sawaun iku padha uga kana ana apa simanuha lemuni udhiyah iku bifili kelawan penggawene sakes au bifili ghairi utawa kelawan penggawene liyane sakes. Sunnah hewan yang dijadikan korban gemuk, baik gemuk itu menggunakan atau melalui perbuatan orang yang kurban atau atas perbuatan orang lain, semacam dirawatkan. Wa alla takuna lan yen ora ana apa udhiyah iku maksuratul qarni den pecah sumuni wala faqidatulan ora kang kasepen korni. Wa pahalan yen tolin sembelih apa udhiyah ba'da sholatil Id dalam sause salat riyo. Wa yakuna lan yen ono sapa dzabih wong kang nyembelih iku musliman wong kang Islam. Wa yakuna lan yen ono apa dzabh nyembelih iku naharon ing dalam rino. Wa yukrahu lan den makruh kana dzabh lailan ing dalam wengi. Illam yakun lamun ora ono apa dzabh iku dihajatin krana hajat. Wa illa lamun ora lam yakun lihajatin fala karahata mung ora ono makruh iku maujud. Sunnah lagi hewan yang dikurbankan, hewan yang dijadikan kurban dari hewan yang tanduknya tidak pecah atau hewan yang tidak punya tanduk. Sunnahnya menggunakan hewan yang bertanduk. Dan juga yang menyembelih orang Islam, sunnahnya lagi penyembelihannya dilakukan di siang hari dan makruh apabila dilakukan di malam hari apabila tidak ada hajat. Kalau ada hajat maka tidak makruh. Seperti halnya kambing yang mau disembelih banyak, mungkin ratusan, sehingga tidak cukup untuk di siang hari, maka boleh tidak makruh dilakukan di malam hari karena ada hajat. Wa yatlubalan yen tolupre sapa dzabih maudian ing panggonan layinan kang halus lianna ukurna setuhni maudian layinan iku asalun wi gampang la kadue udhiyah wa iwajjahalan yen toden adepaken apa madhabuha kon sembelihani udhiyah den depaken bil kiblat marang kiblat wa yatawajjahalan yen to madhep sapa dzabih wa tegesi dzabih madhep wilayah marang kiblat aiton kelawan maneh. Sunat lagi penyembelihan kurban dilakukan di tempat yang halus, tempat yang bersih. Kemudian sunat lagi leher yang akan dipotong dihadapkan ke kiblat, dan juga orang yang menyembelih juga sunat menghadap kiblat. Wa yusamiyalan ento nyebut sapa dzabih Allah ing Allah taala alim wa sapa Allah. Wa yukrahu lan den makruhaken apa ta'ammudu tarki tasmiyati ninggal nejo ninggal maca bismillah kama kaya barang takut damakan mustisi apa mah. Wa yusannu lan den sunataken apa yusalli yen to maca selawat sapa dzabih. Wa yusallimu lan maca salam sapa dzabih alam nabi ing ngatasi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yukabiru lan yen to takbir sapa dzabih salasan kelawan ping telu ba'da tasmiyatin dalam sausi maca bismillah. Wa yaqula lan itu ngucap sapa dzabih ngucapaken Allahumma hadza minka wa ilaika fataqabbal minni. Allahumma du Allah hadza tawiki hayawan iku minka nikmat saking Tuhan wa ilaika lan marang Tuhan fataqabbal mungko mugi nerami Tuhan minni saking ingsun iku lek pancen wong dhewe sing kurban lek wong liya sebagai wakil ya min fulanin. Sunnah bagi orang yang menyembelih kurban sunnat membaca bismillah, bahkan makruh bila sengaja tidak membaca bismillah.
Setelah membaca bismillah disunatkan membaca sholawat dan salam kepada Nabi. Setelah itu kemudian sunat membaca takbir 3 kali. Setelah takbir kemudian berdoa, Allahumma hadza minka wa ilaika fataqabbal minni. Kalau disusun seperti, jadi awalnya bismillahirrahmanirrahim, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Jadi kalau disusun saya ulang, bismillahirrahmanirrahim, Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma hadza minka wa ilaika fataqabbal minni. Seperti itu doanya ketika menyembelih. Ini doa bukan niat. Wa antum bahalan yen todin sembelih opal ghonamu wedus wal baqaru lan sapi wa tunharu lan den sembelih opo al ibidu unta wa la yubina lan yen to ora misahaken sapa dhabi ora misahaken proksa ing sirahe ing ndase udhiyah. Kalau kurban itu berupa kambing atau sapi, sunatnya pakai dzabhu. Dzabhu itu dipotong di leher bagian ujung. Kalau itu unta yang menjadi kurban, yang disembelih, sunatnya pakai nahar. Nahar itu adalah penyembelihan di leher bagian bawah dekat bahu. Sunat pula kepalanya tidak dipisah dari badannya. Wa isanulan din sunataken apa qotol wadajaini ngetok otot pengapit luru. Jadi kedua otot, jadi di sini ada kedua otot pengapit itu tidak wajib dipotong, akan tetapi sunat. Wa isanulan din sunataken apa takuna yen ono apa al ibil unta. Indan nahari dalam nalika din sembelih iku qaimatan ngatik makulatan tur iku din cancang. Apa rinju wasikili ibil al yusra kang kiwa. Kalau penyembelihan unta yang bagus adalah dalam posisi berdiri, kaki kiri diikat. Itu sunatnya kalau menyembelih unta. Wal ghanamu lan ono apa wedhus, wal baqaru lan sapi iku mujja'atan den diringaken ala jambi ing atase lambungi ghanam wal baqar. Al aisari kang kiwa. Sunat kalau yang disembelih itu domba, kambing atau sapi, sunat ditidurkan dalam posisi miring, dalam posisi miring dengan sisi kirinya. Jadi kalau di Indonesia berarti menghadap kiblat, posisi kepala berada di selatan. Wa ayyuhidda lan yen to nglandhepaken sapa dhabi al midyata ing lading. Sunat lek nyembelih kurban lading sing landhep. Wa yukrahu lan den sunataken lan den makruhaken apa ayyuhidda yen to nglandhepaken sapa dhabi ing midyah. Nglandhepaken sapa dhabi ing midyah. Wa dhabihatu hali utawi hayawan kang den sembelih iku tanduru ningali sapa apa dhabihah ilahi marang dhabih kama yukro kaya oleh den makruhaken apa yen bahayen to nyembelih sapa dhabih wahidatan ing kurban kang siji wal ukhra hale utawi kang meneh iku tanduru ningali sapa ukhra. Makruh mengasah pisau sementara hewan yang akan dipotong memandangnya. Jadi lek ngasah lading ojo sampai kewane ketok. Sebagaimana makruh menyembelih hewan sedangkan hewan yang lain memandangnya. Jadi kalau pada saat pemotongan usahakan hewan yang lain disembunyikan agar tidak melihatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yundabu din sudatakan apa taujihud dzabihati. Ngedepaken hayawan kang den sembelih ilal kiblat marang kiblat ala jambi ing atase lambungi dzabihah al aisari kang kiwa. Ingkanan lamun ono apa dzabihah iku minal baqari saking sapi wal ghanam lan wedhus. Wa yaqulu lan ngucap sapa dzabih wong kang nyembelih ngucap bismillah Allahu akbar. Allahumma hadza minka wa ilaika. Lima krono hadis rawakan diritakan ing masapa Ibnu Umar, Imam Ibnu Umar. Nyatani anna Nabi satune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku tabahan nyembelih sapa Nabi yaumul aidi dalem dina riyaya kabsaini ing kibas loro. Tumakola mengkono dawuh sapa Nabi hina wajjaha ing dalem bangsane ngedepaken sapa Nabi ing dzabihah.
Ngucapaken wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Bismillah wallahu akbar. Allahumma hadza minka wa laka. Jadi ini ada tambahan, Nabi pernah berkurban pada hari raya kurban, berkurban dengan 2 ekor kibas. Pada saat kibas itu dihadapkan ke kiblat, Nabi mengucapkan wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifa wa ma ana minal musyrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Bismillah wallahu akbar. Allahumma hadza minka wa laka. Itu yang diucapkan oleh Nabi. Ini bisa kita tiru bagaimana Nabi berdoa pada saat menghadapkan kambing itu ke kiblat. Kemudian kalau ditambah setelahnya, ditambah semacam ini, Allahumma taqabbal minni kama taqabbalta min Ibrahim khalilik fahasanun, maka itu bagus. Jadi di ujungnya ditambah lagi Allahumma taqabbal minni kama taqabbalta min Ibrahim khalilik. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Yasihu sa'of at-tadhiyatu agawe kurban bidagari kelawan hayawan lanang wabil unsalan kelawan wadon bil ijma'i kelawan mufakkati ulama wa fil afdalilan iku tetep ing dalem kang luwih utama minhuma sangking zakari wal untha khilafun utawi sulayani ulama. As-sahih utawi kaul sahih alladzina sahkan mertelaken alaihi ngatasi sahih sapa Syafi'i Imam Syafi'i fil Buwaiti dalam kitab Buwaiti wa bihilan kelawan as-sahih qata'an mesti akan sapa katsiruna ulama kang akeh mesti akan anna dzakara setuhuni kang lanang hayawan kang lanang iku afdalu luwih utama minat unsa katimbang hayawan wadon. Boleh berkurban dengan hewan jantan, pejantan ataupun betina. Ulama mufakat terkait mana yang lebih utama, apakah pejantan, apakah betina. Ini terdapat khilaf. Adapun diturut kaul sahih yang telah dinas oleh Imam Syafi'i dalam kitab Buwaiti dan juga ulama kebanyakan memastikan, sudah mantap ulama, kebanyakan ulama mengatakan bahwa hewan jantan lebih utama daripada hewan betina. Wali Syafi'i lan iku tetep katu Imam Syafi'i nasun utawi nas akhorukan meneh annal unsa nyatane setuhuni hayawan wadon iku afdhalul luwih utama. Namun di dalam teks lain Imam Syafi'i juga menyatakan bahwa berkurban dengan hewan betina lebih utama. Jadi di dalam Buwaiti mengatakan hewan pejantan lebih utama, tapi di dalam teks kitab lain pendapat Imam Syafi'i mengatakan hewan betina yang lebih utama. Faminal ashabi ladiku setengah saking asap man utawi wong kolakan ngucapkan dawu sapa man dawakan al-murad kang den karepaken iku al-unsa wadon allati lam talid kang ora mana apa unsa. Iku al-murad utawi kang dikarepaken iku al-unsa utawi wadon allati lam talid kang ora mana apa unsa iku afdhalul luwih utama minal zakari katimbang hayawan lanang allati kathura kang akeh apa nazawanuhu majangini dakar atau kawini dakar. Ada juga yang menjelaskan maksudnya hewan betina lebih utama adalah hewan betina yang tak beranak itu lebih utama daripada pejantan yang banyak kawinnya. Fa in kana mungkolamun ono iku hunaka ing dalem kono panggonan ing dalem kono man apa zakarun hayawan lanang lam yansukan ora kawin apa zakar ora majeng apa zakar wa unsan lan hayawan wadon
lam talid kang ora mana apa unsan bahwa mengkau tawi dakar iku afdhalu lebih utama min katimbang unsa. Kalau dia mempunyai dua hewan, ada yang jantan, ada yang betina. Yang jantan tidak banyak kawin atau tidak kawin, sedangkan yang perempuan tidak beranak. Ini mana yang lebih utama? Yang pejantan tidak kawin, yang betina tidak melahirkan. Ini tetap yang jantan lebih utama. Wallahu a'lam. Ila huna. Al-Fatihah.